pernah melihat mini genset itu leboknya ning ground ning lemah. Terus sik ning kono, sik ning panel grone leboke lemah. Oh ya bener apa ora ya? Maksudnya ngene lho, body genset iku grounding apa gak? Min ambigron iku wis ono beda. tandane kok cah. Lah ya, Kok nek bola-bola iku grounding nggawa lemah karo manit do dikeki sebagai grounding iku ilmune sesat apa sing bener? Grounding iku ning body genset kuwi. Soale ning body genset ku sing cilik kuwi ae ana tandane grounding. ya berarti bener berarti body genset itu masuk ke lemah sekaligus ke panel. Berarti kan ngono toh? Itu pun kudune lembab lho Pak, ora lemah garing lho. Maksudnya nek tidak pakai kabel. Ya enggak. Nek kabel iku pun nancep kene lemah ki lemah sing lembab, ora lemah garing. Iya. Upamane Mas Afan, grounding iku Kan enggak ditancapkan ya. diukur, jadi Upamane enggak diukur. ditancapkan dikebumikan ya mau dari sistem apa iki jenenge? Sistem apa nang arane perkabelan iki ning gone tegangan iku upamane enggak make pembumian, cukup groundingnya body genset iku sing ono. Nggak Apa bisa. gak? Wis gak Nggak iso, anu, Nek. gak iso. Nggak bisa. Karena diukurnya Wis ana sing ngukur apa urung pakai bodine tok. Ngene lho, Mbak. jadi Mbak Goblo pengukurannya grounding, setrum grounding itu plus terhadap ground, min terhadap ground. Itu ada berapa volt? Kan seminim mungkin. Kalau cuman ke genset saja, dia iso 50 volt. Bahaya buat alat. Soalnya iki sesuk aku ame praktek iku nggo melurusan iku apa bener to kita Praktekan. tidak dibumikan tapi memanfaatkan fitur body genset kuwi sing ana tulisane ground kuwi ana gambar ground kuwi. Nah, coba. Ame tak praktekno. no truk. Soale ngene ana do gawe magnet banyu digawe ning anu kok kaya iki ilmune iki gak pas iki. Nah, itu bukan Iki ilmu, sesuk Pak. aku ame praktek iki. Itu tanda. Aku sesuk cara teko, nah ini baru praktek. Bukan modelnya aneh-aneh seorang niku guys. foreman Meluruskan. ketika Ora kok piye ta piye. Cek to Mbah, nek bahas grounding ya. Sing perlu dijawab pertama kali iki kenapa harus di grounding? Kenapa jala-jala listrik itu butuh pembumian? Iku sing perlu dibahas, perlu dijawab. Asal usulnya grounding itu kenapa? Dari mana? Nek ada kan neng teori itu ada 4 jenis pembumian. Enek sing netral karo body iku didadeni siji yo enek istilah iku grounding TNC, TNS, TT dan IT. Dadi iki fungsinya grounding ini nggak apa sih? Tinggal meredam kebocoran. Nah, kebocoran itu dari mana dulu? Semua jala-jala listrik pasti ada kebocoran. Lah kabel sing enek blongsonge wi enek bocore. Dan salah satu di dunia ini, salah satu unsur yang bisa meresap atau meredam itu hanya bumi. Dan semua yang terhubung dengan bumi. Itu kan menjadi netral. Jadi iki ada 4 jenis, itu semua terhubung dengan eat itu maksudnya piye? Bumi. Ya, Ot. Ambek rada digeget ilate. Jadi yang sistem ada di Wikipedia, ada sistem TNC, Terra Neutral Combined, itu tetap terhubung dengan bumi. TNS, Terra Neutral Separate, itu juga terhubung dengan bumi. IT, impedansi Terra itu juga terhubung dengan bumi. Kabel terhubung dengan bumi. Cuma titik-titiknya ground itu yang beda-beda. Itu disesuaikan dengan jumlah jalur kabelnya berapa. Enak sama golek neng pembumian enak. Dadi sing
netral karo ground dikonslet iku jane yo bener dengan kondisi tertentu. Sing gak dihubungne dengan ground itu yo bener. Jadi disesuaikan dengan kondisi masing-masing. Ground karo netral. Enak. Nang Wikipedia kan jelas tok iku wis. Sing kabel 3 piye, kabel 4 piye, kabel 5 piye. Ya sing jelas kan intinya untuk ben plus sama ground kecil mungkin. Ya, tipu-tipu. Padahal melok lapo ngetik. Tapi ngene, dari sistem yang dikondisikan tidak ada kebocoran sama sekali itu boleh tanpa grounding. Tapi kan nenek mengkondisikan tanpa kebocoran kan yang nggak iso. Lah wong genset tok iku wis bocor lho. Genset tok wis bocor. Power switching wis bocor. Iya wis bocor. Dadi iki ora usah switching. Kabel iki lho, kabel utuh. Bocor wis. Cuma nek menurut dari pelajaran Mas Indra. Nek ku baterainya nggak bisa 1%. Ya dicas tuh. Kebocoran itu dibagi 2, kebocoran pasif atau kebocoran aktif. Ini lho. Lah sing sering jane brodolne alat, kaya kasuse AK wingi. Power papat ajur, manajemen input output ajur, wingi tak dandani sama DL-nya hancur itu gara-gara terjadi kebocoran aktif bukan kebocoran pasif. TVB. Kebocoran aktif itu kayata trafo iku ya tak gedekne ya. Kayata. Mungkin yang gedekne piye kok? Malah lali. Kita ambil contoh. Salah satu contoh itu di power supply ya. Power supply ini kita ambil punya Paslet. Manajemenku kayak kan yo bocor ngono. Nah, ya kayak ingin kan tujuan untuk memblok kebocoran pasif. Walaupun dia itu PCB isolator, iki enek potensi listrik kan iki bagian listrik kok iki. Iki bagian listrik kok iki. Iki iso jalan-jalan mlebu ning jala-jala kelistrikane audio. Iso mlebu rene, apa neh nek iki sreget. Apa neh nek klebon cecak mati. Pilih PCB tujuannya di ngono. Nah, niki secara kondisi baru normalnya ini kan di bolong-bolong itu diduliasan cah. Loh, bolong Pak. Dia itu untuk memblok biar tidak masuk ke sana. Contohnya power crown yang lama-lama itu nyapa rata-rata nyetrum. Mungkin lembab, mungkin kotor dan lain sebagainya. Terus power supply. Di power supply itu. Power supply switching ki enek neh. Ndi ta power supply ku? Saya hilang cah. Hilang cah. Nah, contohnya iki. Power supply itu kan ada dua kapasitor, ini dari netral, ini dari netral karo pas. Ikan diguak neng ground atau gigi neng ground kae. Iki nek nilainya tidak imbang, itu nanti terjadi kebocoran pasif. Lah sing dijenenge kebocoran aktif iku kadang kala trafone power iku mlicet. Nemplek ning bodi. Terus setrome mlayu ning bodi, mlayu ning iki, mlayu ning kabel iki, mlayu ning stop kontak iki. Ketemu neng stop kontak bersama ku ketemu grone manajemen. Lah nek manajemen iki grone alat iku senantiasa terhubung dengan ground body. DTE rata-rata nek enek kasus kesalahan ground power sing diserang inpute. Nek manajemen sing diserang outpute, inpute terus bablas neng mixer. Iku mesti
Terus kayak Opera di opera salah nadepke ground ning nggon enggak, ya kuwi apa efek imbase. Terus ini ada ground lip, ini bukan ground pemisah antara ground body, bukan. Ini pemisah ground input dan ground output yang ada di DBX. Ground lip iki lho, dadi kan dia pemisah antara ground input dan ground output. Dadi sing luwih bahaya iku justru kebocoran aktif. Nah, kebocoran pasif. Ya. Nah, fungsinya ground loop itu kan beda-beda enggak? Tiap maksudnya setiap barang, setiap alat. Beda-beda. Antarane power ki enek sing ada ground lipnya. Tapi nek RDW tidak ada, semua ground input dan ground body senantiasa terhubung. Lah sing dadi masalah iku pembahasan. Tidak ada pembedaan antara istilah ground. Pokoknya ground, masih gambare podo pada ground ki macem-macem. Ground power enek, ground body enek, dan ground utama. Dadi tenan sing masalah ground ngono kuwi dadeke grounding itu bukan hanya untuk ben gak nyetrum, enggak. Jadi kenapa salah grounding terus jebles ngono kae gara-gara potensi adanya kebocoran aktif. Lah kaya ngene iki ngene iki ruweget terus nyampluk ning bodine beset ngono kae ya bisa jadi. Terus trafo saking abote dienggo toring terus gludak apa oleh baute iki kendho, potensi dia tuh merusak lapisan ini terus terhubung dengan bodi. Akhirnya setrome dari trafo melayu neng bodi, melayu neng kabel iki, melayu neng kabel, melayu neng stop kontak, ketemu iki. Lah grone iki kok ketemu neng power kan. Lah mleduse ngono kuwi. Lah kowe nate ngalami to Mbah powermu MC8000 jaman biyen kae, entek kae. Rata-rata inpute. Pan. Carane mendeteksi kebocoran grounding ki. Apa? Carane mendeteksi kebocoran grounding kira-kira ya apa? Misalnya kan ini aku punya alat. Anggap iki power 1, power 2, power 3, ini manajemen. Itu kan nanti groundingnya kan ketemu di ini semua kan. Ya. Nah, itu kadang kalau tuh teman-teman ngukuri itu langsung bersamaan. Langsung diukur dari sini setelah semuanya itu tertancap. Padahal setiap ini dewe-dewe nilainya. Lah kalau terjadi kebocoran aktif, ojo dipaksa ndek ground pembumian, alatnya sing didandani. Kadang kalau itu trafone konslet, wah ada grounding sebesar ini, terus dipaksa di nol neng bumi. Yo iso, cuma nanti berefek ke alat lainnya. Lah kalau terjadi benar-benar kebocoran aktif, alatnya sing didandani di servis nih. Mungkin SMPS bocor neng body, mungkin nilai nih. Kan ada potensi toh Om. Kapasitor ini dia potensi beberapa tahun atau beberapa waktu dia tuh ngesot. Ngesot. Kan otomatis bodinya ini keluar tegangan. Lenek kebocoran pasif itu langsung bisa ditangani dengan grounding langsung 0. Lenek kebocoran aktif nggak iso. Mesti kabelnya panas. Nah, kadang kalau terjadi kabel grounding panas, itu ada potensi besar kebocoran aktif. Misalnya kayak iki lah. Iki aku duwe sedikit instrumen lah kasarannya iki pakai sederhana wae ya. Iki tak hubungi dengan mejoku. Mejoku iki tidak terhubung dengan bumi tapi dia nempel ndek apa jenenge keramik. Nah, ini kan dia terbaca piro ki? 94 volt. Wah, kemen. 94. Bener nilainya gede voltasenya, tapi ampernya super kecil. Iya. Jadi tidak orang nyetrum.
Berarti gak perlu grounding, tetap perlu. Lah engko iki kasarane bocor pasif 94 0,001 ampere, iki 0,001 ampere, ini 0,02 ampere. Lah nek tergabung semua, ora ampere panggah gede. Lah nek iki didemek entek. Lho, sudah tak demek tok. Sik sikilku tak demek bodi sik. Nah, karek 6. Aduh, ucul cah. Lho, iki 90 to. Oh, tak demek driji tok lho. Aku sekti to lho. Dadi 10. Lho, 100 wong ora nyetrem. Iki sikilku mancet. Dadeke iki Mbah Koplo sing disampaikan Mas Dodot dengan pot yang diisi tanah, itu kan daripada tidak memakai sama sekali. Dadeke unsur-unsur apa wae iki iso meresap. Contohnya iki, contohnya mejaku iki tidak ada hubungan dengan bumi, dia hanya nemplek ndek keramik, tapi wujudnya iso dadi ground. Walaupun tidak 100% bisa menetralkan, minimal mengurangi. Iku maksudnya Cak Dodot yang ada di video itu. Dadi iki iso ae cah kasarane iki disiasati main ndek gedung yang tidak ada groundinge, golek plat ombo, dikei apa jenenge iki kain basah ditemplekne ning apa jenenge iki ditemplekne ning lantai. Iso iku menyiasati, mengurangi. Lah kembali ke masalah ground cah. Misalnya lo yo. Iki aku pengen ngompreng danten rada dadi pentolong banting aku. Pembumian ki ngene lho. Iki jare mbahku lho cah iki aku gak minteri wong-wong iki gak aku. Misalnya iki genset. Nah, iki genset ngambek iki dibagi dua. Ini power 1, power 2, power 3, power 4 dan power 5. Ini setiap blok itu punya kebocoran masing-masing. Iki terus iki dinetralnya karo bodine iki anggap iki kotak iki bumi. Iki dinetralnya ning bumi, dinetralnya ning kotak iki akhirnya satu kesatuan ini netral kabeh. Kebocorannya jadi 0. Jadi kebocoran saka kabel iki, kebocoran saka iki dia terserap atau dinulkan di box ini. Kadang kala nah, masalah limbah. Lem. Kadang kalau iki kan enek to ngene iki di dablek lem ngono kuwi lho. Lem abang terus kadang kalau dikai kastol. Kayak iki nek suwe-suwe dia tuh ngerak-ngerak jadi konduktor dia. Nah, ini kan dipecah to wila, dibolong kuwi kan dia untuk memblok meminimalisir adanya kebocoran. Lah terus gunane iki apa? Ini nek dari Mas Samsul Lizar yang perangkatnya switching ben gak nyetrup iki di gua. Bener tapi keliru. Karena gunanya dua kapasitor ini dia usaha untuk mengenulkan dirinya sendiri. Untuk mengenulkan kebocoran dirinya sendiri, bukan orang lain, bukan perangkat yang terhubung dengan ini loh ya. Dia ini dua ini usaha untuk memfilter atau mengenulkan dirinya sendiri. Jadi ini tidak bermanfaat untuk perangkat lainnya. Dia hanya bermanfaat untuk internalnya dia sendiri. Nah, misal mau pembagian tadi, perangkat 1 wis di grounding boke dhewe, perangkat 2 di booking di isi kayak ngene-ngene. Ini punya bocoran sendiri, ini punya bocoran sendiri, ini punya bocoran sendiri, ini punya bocoran sendiri. Dan bocoran di dalam boxnya dia dinetralkan di boxnya. Jadi ini bumi 1, bumi 2, bumi 3, bumi 4 digabung neng bumine sing kita pijak. Cah bantah cah. Dadi kan sering toh Kron 5002 nyetrum, griming-griming padahal dia pakai trafo. Dadi ora meng power switching tok sing nyetrum, power trafo pun juga nyetrum. Kadang kala iku saka apa jenenge saka soket-sokete ngene iki wis reget.
debune kecampur lembab terus nyampluk ning bodi ngono kuwi lho. Berarti saka kono kuwi ya. Iso. Apa meneh enek kewan ning ngisore ngene iki, makane switching ngisorane dikeki lemek ngene iki. Walaupun dia tidak bisa menanggulangi, minimal bisa meminimalisir atau antisipasi. Lemek-lemek ngene iki lho. Jagane enek cecak mlebu. Ayo cah, berarti iki power gate cukup mesti tuku tok terus digedeleke. Ya pirang sasi pisan dibukai. Jadi kenapa diterapkan grounding itu grounding terpusat. Jadi kalau ada satu yang rusak, dia langsung cari groundnya sendiri ke bumi, orang ngajak kanca-kancane. Lah mau sing do ngenggosat urung mesti ngerti grounding ya. Lah nek masalah kan dembe nenek to Cak Ari Jenggot kan dia menggunakan sistem apa itu netral dan groundingnya kan jadi satu dikonsletkan. Mbah Kelawar aku dikai lho. 40. Kan enek. Ini ada sistem yang namanya itu TNC, Tera Netral Kombinasi. Itu yang pakai 4 kabel. Jadi ayo cah, kita tidak menggurui tapi kita belajar bersama. Waduh, elek cah. Berarti sing Ari iki bener ya. Dengan kondisi gensetnya dia, belum tentu bisa dipraktekkan di genset lain. Oh, Belum tentu bisa dipraktekkan dengan kotak panel lain. Dadi nek contoh-contoh ya didelok-delok sing dienggo apa wae. Kene kabel 4 RST, iki kan netrale, iki kan lho kan bodi bumi. Jadi satu. Sing kotak panele tidak pakai buminya di satu titik tok, buminya di genset kan ki genset tok, ki generator, iki kotak panel equipment. Terus ada 2. Nah, ini yang pakai 4 kabel. Iku untuk sound system apa untuk apa? Lho, iki kan basic dasar toh, basic. Oh, dasare. Saluran tanah. Lah ikan ki netral kan ki, netral dari tengah-tengah kumparan kan ki. Netral kumparan R, netral ki dibumikan. Netrale kabel dewi, iki untuk netral. Groundnya dewi. Tapi bodi sini sama bodi sini dijadikan satu, groundnya satu tok. Ini pakai kabel 4. 5 ya. Piro? Oh iya 5. Terus ini yang pakai kabel 4 lagi. Jadi iki netral di ground, iki ground ini tidak ada hubungan dengan kabel seret, dia mencari buminya sendiri. Lah, nek aku ngobrol karo orang PLN, 4 jenis ini itu disesuaikan dengan daerah. Kadang kalau enek sing njaluk grounding 1 meter cukup, enek sing njaluk 5 meter kan tinggal kondisi kontur tanahnya. Enek sing bebatuan, enek sing kering, enek sing lembab. Dan mungkin kalau seperti ini bisa untuk daerah yang lembab. Lah nek ngene iki nek daerah kering ya ora iso to, Cak. Ngontaran lemah kene ora lemah kene wis beda. Cek pertanyaanku, nek karnaval groundingi piye ini? Lah ya kuwi. Buminya ditumpakne truk. Nah aku teko grounding kae, teko tak templekke mobile ngono. Iku oleh. Dadi ngene lho. Yang sistem iku bener-bener tidak ada kebocoran. Boleh tanpa grounding. Lah grounding itu fungsi kedua. Wes aku yakin iki powerku gak bocor 0. Iki gak bocor 0, gak bocor 0 kabeh. Dia gak ada kebocoran sama sekali. Oleh tanpa grounding. Tapi nanti tetap ancamannya petir, enek gluduk. Jadi nanti grounding itu di sistem yang tidak ada kebocoran sama sekali, dia hanya pengamanan di apa jenenge iki petir. Lah nek iku grounding dipasang di perangkat yang bocor, fungsinya double, pengaman petir karo penyerap kebocoran. Lah kembali ke sinten mau Mas Iwan.
kan iso diukur toh iki. Ini bocornya berapa, bocornya berapa, bocornya berapa. Iki dhewe-dhewe Mas bocore. Loh, iki malah teko pira 110 iki lho. Demek entek. Iki 110. Terus alatku sing dhuwur iki pira iki? 118. Alatku sing dhuwur iki. Sing ngisor 110. Sing iki 118 yo ne. Mene mbok delene ndi kuwi? Iki lah. Yang anu kan simulasi Iya, bahwa Mas. setiap alat itu punya kebocoran masing-masing. Nah itu juga mengomongkan betapa pentingnya grounding. Mau grounding ora mlebu ning lemah ya tetap gede ya. Makanya iki nek kaya AK iki nggawe sensor. Dedeke grounding utama, grounding iku dikei LED. Dikei LED nek LED iku sampai nyala itu menandakan bahwa ada arus yang cukup lumayan gede. Nek Mbah Glower kan sangu lemah badhe Kak Mbah. Iku ya penting ora lemah sengketa wae, ora lemah kuburan ora masalah. Mbah Glower aja lemah sengketa. Dedek iki iso, iki kasarane iki di tembok iki contoh ya, jajal ya, iki tak encepne iki ya. Iki tak encepne ning posi iki dia itu sing nemplek ning tembok. Kenapa ini? Grounding tinggi gak masalah, asal ampernya gak tinggi. Iki yang nunjuk nilai. Salah. Dedek iki terhadap sing iki tak demek, aku ancik-ancik ya iki ya. Lho, ya nek listrike cah. Dedek iki satu ruangan ini penuh dengan kebocoran lampu, kebocoran jala-jala semua kabeh bocor. Lah guna bonding itu balik ning pertanyaane asal mau grounding itu kan tujuannya untuk menyerap kebocoran-kebocoran. Pertama, sing kelur duruk dinggo antisipasi terjadinya petir. Lah iku secara gampang nyapa kok diatur cari bumi listrik ini lho apa jenenge bluduk petir nyamberi ning ndi goleki bumi kan. Goleki media yang bisa menyerap. Berarti orang goleki body genset ya. Lah kadang kala Nyamber dan grounding toh. kadang kala iku sing jarang dilakukan oleh teman-teman walaupun pas adalah. Jadi kan ki enek neng genset kan enek netral, RST, terus body, ki body. Iki diukur lah kasarane netral karo body ki bocor pirang volt. Iki kondisi nyala lho ya genset ya. Body karo R ki bocor berapa volt, iki bocor berapa volt, ini bocor berapa volt. Itu pasti ada. Lah, tapi kok nek dikonsletne dia itu tidak timbul arus gede, isolah dijajal nganggo lampu lah. Iki kayak lampu 220 kae dingine. Nek ngasih mekan berarti kan kawate enek sing cacat atau lecet nyampluk body. Tapi Misale ya jarang lagi. lah nek jensete bar dandanan terus korban servisan terus wayah masang apa ketutuk sapa roh ya Kayak menaka. enek lho dite kaya kasus trafo beset kaya trafo kasus beset Nek trafo beset ya langsung nyetrum toh. Bojine langsung nyetrum. iya nek di lift nek ora nek sakare kondisi lift tidak ground. Kalau dia tuh kebocoran aktif, dia nemplek body, kan dia jalan-jalan di kabel ini kan, menuju stop kontak, terus merangsek ndek apa iki alat-alat, terus engko output iki mlebu ning input iki, terus ketemu ground iki meledos,
Kecuali nek power itu dikondisikan lift. Ikine langsung terhubung dengan groundnya ini sendiri, meledos ning kene tok, orang ngajak kanca-kancane. Dadi iki kadang kala sing ngajak kanca-kancane iki ada arus liar jalan-jalan. Lah nek kasus mbiyen kae MC 8000 input ajur kae. Itu kan dia berasal dari iki dia pakai keramik. Itu nanti alasan kenapa power sekarang tuh pakai keramik bukan pakai tidak pakai apa itu namanya keramik. Tidak pakai mika. Misal mika iki ya. Wes iki tegangane cilik lah. Sing tegangan gede sing ekstrem pisan. Ini kan tegangannya 180 gitu. 180 sampai 200 DC. Iki plus yang ini min. Umpama bodine iki bolong, bocor. Ya toh. Terus kan umpama posisi powernya itu tidak di lift. Jadi groundnya body power tidak terhubung dengan CT-nya supply, ya toh. Iki kok bocoran 200 DC iku nyamber neng pendingin diteruskan ke box diteruskan ke kabel kuning diteruskan ke stop kontak terhubung dengan manajemen, sedangkan groundnya manajemen senantiasa terhubung dengan groundnya input. Akhirnya aku jalan-jalan neng kene, akhirnya kene aku teracuni 200 VDC, metu input ketemu neng power mledose neng kono. Dadi kaya ngene akae manajemen wingi iki pedhot. Ikine ya pedhot. Input power pedhot. Manajemen apa? DL-mu ya. DL ajur. Dadi rata-rata nek enek kesalahan grounding apalagi grounding aktif iku power mesti sing diserang inpute. Nek manajemen sing diserang input output pere geduren. Nek mixer sing diserang outpute. Ngono lho. Cah. Aku dengaran lancar ngomong. Bermangan apa aku mau? Ayo toh cah. Dibantah-bantah ngono lho. Aku nak keturun ora apa-apa iki kok. Ngono lho. Saiki gak bocor di groundke, delok-delok sik bocore apa. Ndak wani bantah toh. Nak nggonku kae kan kasusnya sistem kebocorannya bukan dari kita. Gitu. Nek nggonanmu kae iki terjadi beda potensial antara bumi satu dan bumi satu sebelahi. Sing mbok critani kae aku nangkepe ngono kasusnya. Alam sebelah dan alam sebelah berontak. Mungkin ini ada unek-unek atau mungkin bisa dicoba buat teman-teman. Misalnya di gedung tidak ada groundingnya, sedia plat rada ombo, engko dikek ning jeding apa kek endi sing enek aire. Nah, iki sing ditinggu dadi grounding. Dadi namanya grounding isolated grounding apa ya? Perantaraan ben terhubung dengan apa ki jenenge iki keramik iki. Nek umumnya tidak ada sama sekali loh ya. Wes kene sing bantah kok. Pripun Mas Iwan? Aman, penjelasannya jelas pol. Nah, kaya iki cah. Nah, kan ki muepet to ngene iki. Nah, sik. Nah, kan ki muepet biangat kan ki listrik utama. Iki lho sebelah wis ground.
hanya spasi 2 mili. Kadang kalau lagi kotoran-kotoran ini dia tuh bisa mengalirkan arus ke bodi. Lho, apa nih ki muepet biang ngecah. Nah, itu hanya ada jeda 2 mili. Kadang kalau ini nek korosi kan dia membuka setnya. Oke, kedabilkan apa ki kotoran, terus debu, terus lembab, akhirnya dia menghantarkan ke bodinya. Begitu. Nonton Mbah Koplu? Durung bagian iki. Bagian ngene iki ngisore baute karo baut-baute iki dia bersebelahan. Lah reget-regetan ngene iki ya potensi. Jadi potensi ground itu ada di mana saja. Yang jelas ki antarane ground power, ground body iku podo-podo grone, gambare ya podo-podo ngene gini. Tapi ya perlu dibedakan antara ground system dan ground utamane. Mas, apa penyebab powernya turun nasib, Mas? Powernya berarti kurang bagus. Data ini konsep yang ada di Wikipedia ini bener kabeh, tinggal disesuaikan dengan kondisi. Enek genset itu nek netral karo bodine di dadane isi malah protek itu ada. Berarti kan dia nggak mau. Dan yang tak bahas masalah iki kemarin sudah dibenarkan oleh pihak PLN. Wes wonge do turu kabeh cah. Iki lha lho Mbah, nate to ngalami kabel input jumper panas. Nah, ini terjadi kebocoran aktif.